panggung dan pun gancar lumantar. Oh Prabu, ye, kula kinten cekap semanten rumiyin, monggo sami nenuwun keluarga ageng BPJS ketenaga kerjaan ingkang dipun suwi dening Bapak Abdurrahman Irsadi, Ibu Cah Yaning Indra Sari, Pak Teguh Wiyono, Pak Taufik Nur Rahman, Pak Slamet Taryono, Bu Gloria, Bu Ayu Sekar, Pak Joko, tansah tumangkar ngrembaka ngalami zaman kejayaan keemasan, Bagyo Mulya Widodo, Nir Ing Sambikala.